Alah gosip batinku mang sapa iki nyeluk namane niku kula nggih ya sih. Wah, mateni ya sing kuwi mang kuwi ketoke anu aku ngono aku ngono bukete digawa sing duwe acara malahan piye jan roro mendut iya kok ora ndang kae piye lho kok wisan kabuh wis masuk temenmu wes sono kuning kene bes acarane Roro Mendut kok telepon aku tak metu iki wis mlebu lah aku ya naik berikan senantiasa menyatakan terus belajar dan bekerja keras. Taruna muda tergenggam erat semangat tanpa celah panci-panci kebanggaan alma mater merah Silver